Info terkini di Bolo pasare mari kene udan. Wis iki. Mari kene udan pasare Bolo. Tidak terlalu banyak iki sing go wedhus iki. Soale mari udan. Iki kurang ana sing didukno iki jan iki. Info harga wedhus iki. Ini babon-babon ini babon nggak sampai 1,5 juta, 1 juta lebih sedikit ini Bolo. Ini bakal-bakalan ini. Harga gak sampai di 1 juta, 1 juta lebih sedikit ini yang lanang-lanang ini bos. Ini lagi babon. Babon Tejak Budi karo Doro iki ditawar 1 juta iki dikenong porai Doro iki ditawar 700 Bolo. Tejak Budi iki piro ngene iki babon super ini alami Bolo. Babon ini harga 1,5 juta kan sampai 2 jutaan ini babon ini. Ini ini meles ini. Nah. Ya lek di PKB POKB ya. Pasare. Hitung atus tok. Babon gede. 1,7 juta. Babon gede. Iki pisan. Lanang wedok. Murah iki wedok. Waduh. 750. 750. Yo. Tapi minusnya iki yo. Belean tenan lagi. Yo, majer. YouTube iki Abah Karim. Abah Karim. 700 tok. Jual zakat modal. Belean dagingan iki. Hubungi Abah Karim iki sing duwe Abah Karim iki. Stok melimpah. Abah Karim sing duwe pasar Gondang Legi. Sing duwe pasar Gondang. Model gede gak ada. Aduh. Gak tuku. Kali. Gono. Hadi bol. Ngono jali. Babon. Super lah babonnya Bolo. Ini gak sampai 2 juta ini. 1,5 juta, 1,600 ini. 1,7 juta babon ini Bolo. Wis monggo ditawar. 2 juta iku wis oleh wapi wisan. Wis babon. Kadang mulung. Info ini pemerasan susu ini peres susu nih Bolo. Ini peres susu nih.
kayak ngedot cempe ini. Genai makan.